mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Angkat hati, Sabtu Pahing, 18 Agustus 2021. Shalom, Bapak, Ibu lan para sederek kekasih Kristus. Sumangga kita sami lumebet ing wedal wening saentawis. Wedal wening cekap. Mripatku temenga marang gunung-gunung. Pitulunganku iku pinangkane saka ing ngendi? Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yehuwah kang nitahake langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin. Saderengipun kita sesarengan maos pangendikanipun Gusti, sumangga kita sami ngrepakaken kidung pasamuan Jawi angka 197. Kula sampun siaga. Sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya kula sujud manembah Gusti marang ngabiyantara Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya kawula cuma wis ing manah
Bapak, Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sami maos pangandikanipun Gusti saking kalih Tawarikh 28 ayat 9 dumugi gangsal 11 ingkang mengatakan. Tetapi di sana ada seorang nabi Tuhan yang bernama Oded. Ia pergi menemui tentara yang pulang ke Samaria dan berkata kepada mereka, "Lihatlah, karena kehangatan murkanya kepada Yehuda, Tuhan, Allah nenek moyangmu, menyerahkan mereka ke dalam tanganmu. Dan kamu telah mengadakan pembunuhan di antara mereka dengan kegeraman yang sampai ke langit. Dan sekarang kamu bermaksud menaklukkan orang Yehuda, dan Yerusalem menjadi hambamu laki-laki dan perempuan. Tidak adakah pada kamu sendiri kesalahan yang besar terhadap Tuhan Allahmu? Maka sekarang dengarkanlah perkataanku ini. Kembalikanlah orang-orang yang kamu tawan dari saudara-saudaramu itu, karena murka Allah menyala-nyala terhadap kamu." Lalu bangkitlah beberapa pemimpin Bani Efraim, yakni Azaria bin Yohanan, Barekhia bin Mesilemot, Yehkezia bin Salum, dan Amasa bin Hadlai, menghadapi orang-orang yang pulang dari perang, dan berkata kepada mereka, "Jangan bawa tawanan-tawanan itu kemari, sebab maksudmu itu menjadikan kita bersalah terhadap Tuhan dan menambah dosa dan kesalahan kita. Sudah cukup besar kesalahan kita, dan murka yang menyala-nyala telah menimpa Israel." Lalu orang-orang bersenjata itu meninggalkan tawanan dan barang-barang rampasannya di muka para pemimpin dan seluruh jemaah. Dan orang-orang yang ditunjukkan dengan disebut namanya bangkit, lalu menjemput tawanan itu. Semua orang yang telanjang mereka berikan pakaian dari rampasan itu. Orang-orang itu diberi pakaian, kasut, makanan, dan minuman. Mereka diurapi dengan minyak, dan semua yang terlalu payah untuk berjalan diangkut dengan keledai dan dibawa ke Yeriko, kota pohon kurma, dekat saudara-saudara mereka, sesudah orang Israel itu pulang ke Samaria. Ingkang rahayu, ingkang mirengaken pandikanipun Gusti lan ngecakaken ing gesang saben dinten. Sejarah Israel penuh dengan peperangan, pembunuhan massal, serta kebuasan tiada tara. Pengertian pengampunan seolah tidak ada dalam kamus bangsa ini. Barulah pada Nabi Oded kita menemukan sesuatu yang mengingatkan kita pada ucapan bahagia. Nabi ini tentu mengetahui ucapan bahagia itu. Namun, ia mempunyai visi yang sangat jelas tentang salah satu ucapan bahagia itu. Katanya, memang benar, karena dosa orang-orang Yehuda lah mereka menderita kekalahan di tangan kalian. Tetapi apakah kalian juga tidak melakukan kesalahan yang sesuatu saat harus kalian pertanggungjawabkan kepada Allah? Kalian memang telah mengungguli mereka, tetapi kita sama berdosa di hadapan Allah. Mari kita tunjukkan belas kasihan kita. Mari kita bantu mereka. Kita rawat luka-lukanya, dan kita antar mereka kembali ke kampung halaman sambil bersyukur. Karena Allah tidak menghukum kita setimpal dengan kejahatan kita. Ucapan ini ditanggapi hangat dan spontan oleh kawan-kawan sesukunya.
Mereka langsung mempraktekkan anjuran Odet. Dalam ketegangan yang mencekam dunia saat ini, kita perlu menyimak kembali ucapan bahagia. Berbahagialah orang yang berbelas kasihan, karena mereka akan beroleh belas kasihan. Amin. Mari kita bersama-sama meresapi dan memahami firman Tuhan melalui renungan hari ini dengan memasuki saat hening sejenak. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungaimu. Hatiku tak tahan menunggumu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan, begitupun jiwaku, Tuhan. Hanya pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Hanya pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu. Seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Saat hening cukup. Marilah bersama-sama kita memasuki doa syukur dan syafaat. Kemudian nanti bersama-sama kita teruskan dengan pandonga Rama Kawula. Mari kita berdoa. Gusti Allah Rama kasuwargan, ing wekdal punika kala kawula manunggalaken sadya ing pandonga kagem jagat, bangsa dan Indonesia, kutha ing Salatiga lan kutha sak
kiwa tengenipun ingkang nembe ngadepi pageblug COVID-19. Lumantar vaksinasi, PPKM, penerapan protokol disiplin kesehatan, Gusti berkahi sedayanipun. Dados sarana pulihing kawontenan jagat bangsa Indonesia, kutha Salatiga lan kutha-kutha sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula ndedonga tumrap Gereja Pasamuan Paduka ingkang dipun timbalahe wujudaken pemeliharaan lan kesaksian ing tengah jagat punika. Paduka berkahi GKJ Salatiga Timur anggenipun wujudaken bab punika mirunggan anggenipun sesarengan pemerintah lan masyarakat ngadepi pageblug COVID-19. Kasagetna GKJ Salatiga Timur dados talang berkah paduka dumateng para sederek ingkang terdampak geblug COVID-19. Para pelados paduka ing GKJ Salatiga Timur sae anggotanipun Pradata Pasamuan, tenaga administrasi, pekarya, anggotanipun komisi peladosan pangibadah, pelados kelompok kategorial, pelados sing wilayah lan pepantan, tim multimedia punapa dene ingkang nyekuyung peladosan ingkang lumantar pandonga, dana, daya, paduka berkahi lumantar kewicaksanaan, kesagetan, sukabingah, murih wujud-wujud peladosanipun nika karaning paduka. Paduka ugi berkahi brayat pasamuan GKJ Salatiga Timur ing sadengah pengajeng-ajeng kabetan bot repot ruwet rentengging gesang pergumulanipun sae pergumulan fisik, mental, spiritual, sosial, material. Mekaten ugi ingkang pergumulan relasi lan komunikasi paduka campur asta babar berkah pangreksa penjangkung lan pangrimat matemah para sederek punika enggal pulih gumregah semangat malih nglajengaken gesang lan nglajengaken kapitadosan. Lumantar berkah paduka kalau ugi sami sengkut sami migaosaken donga didonga njuruk ing kapitadosan pengajeng-ajeng tresna lan pengucap syukur. Punika duh Gusti atur panuwun lan panyuwun kawula ingkang kawula pasrahaken lumantar pananggelipun rohipun Gusti Yesus ingkang sampun ngucal donga Rama kawula. Duh Rama ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi paringan rejeki kawula secekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula ing ngapunten ing tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda. Nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang keagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Sumangga kita sesarengan nampi berkahin saking Gusti. Pangeran Yehuwah berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwah
nyunari lan kita srana wedahipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedahipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu ing dinten punika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.